Waduh, gak mau gerai. Besok dendinya, besoknya. Ibu karengnya. Sarang dia ini. Sarapan, guys. Jangan bengok. Eh? Jangan apa iki sayure? Bengok. Mm-mm. Bengok iki korok teko apa iki ya? Aduh. Kayak korok. Teko korok. Kulo sarapane Tegalan. Sayure bengok, lek ngarane wong kene bengok karo tempe. Lawe greh. Kayak greh. Wah. Iya. Kayak si tane nanding pacul, pacule lecek. Wes. Seram mening wes. Ngale ae pacule lecek. Pacule kok lecek wong buruh macul pacule lecek iki lho. Ki pohon pisangnya. Wong grene lho. Lalawen dile. Iki Mbak Yu iki, Mbak Yu. Aduh. Ya, ya kuwi. Si tak kono lho. Tak sadene kono mesti dijuk wong. Ngapa pojokan kono? Eh. Wis lah. Pojokan kono. Nang kok kuwale. Pojokan kono. Kejungkir-jungkir. Ngapa teko kene kok? Konyen, sampu. Urung tuwek berarti. Lah iki pokoke konyo yo kuning. Iya, lek kuning apa dilong ya? Itu wene kok Pak Ati. Ora enak lawe. Malah nangis iki malah enak lawe. Aduh. Godhok sampe suwi. Lah kok nandur langsung. Mangan yo lek sarapan. Eh? Lah wonge akeh kok jare anu kok tak mulai lawe entek jekone neh. Jangane benguk karo benguk dang masih. Iya. Entek-entekno. Ya Allah. Melek kurang jukuk maneh. Iki lho lah wong iki sak proto e. Sekone sak proto e. Enggak mager ya. Eh? Patos. Dempuk kene. Grempuk iki. Terakhir nanti untu. Wah, anaknya dari kiri atas. Kok gak asin loh? Gak. Yuh, keren lawe ini. Kayak apa ini? Waduh, kena lawe. Diwarti. Diwarti. Oh, sampai gak diwarti. Nalon-nalon Pak Giman. Ben. Ini pojokan orang kik-kik dewean itu. Mas Yasin ini. Eh? Mas Yasin gak usah mangan. Orang. Cek HP yang tuh ay. Gak usah mangan. Loh entah. Masya Allah sampai licin. Mangan langsung sak truk. Loh kena singat gere. Gere lah. Gak panu sak om biok bisa nikmat ini. Iya. Gak tanggung-tanggung lah. Ini iya ki kikil ini bukan bengok tapi kikil. Kikil hitam ini ya, kikil hitam. Kikil apa kikil? Kikil sih. Aku jarang sarapan nih kalau. Gak usah sarapan. Main HP masih. Nunggu aja. Ya. Wis Mariati wis. Sarapan kok. Enggak usah sarapan sampean Mayasin. Penting hapian. Yo sarapan, guys. Ngono. Sarapan. Wis. Nih ya, makan dulu. Sarapan pagi. Sing arep gedang rene ya iki, ana gedang gembel. Kulo gedang. Sing gedhe lho Mayasin. Ku gedange lho anak mono iku. Paling 15.000 sak ngono kene-kene. Ku dine sak mono gedang 15.000 oleh opo iku? Oleh uyah.